saka kidul Baliong Kidul. Udan sekolor. Baliong Ngelor. Udan sekolor. Lah kuwi. Ya toh, Pak. Aku sing urung iso nolak udan saka dhuwur le. Malah nyusu. Kidul, lor, Mas. Ngidul ya, Mas. Ngalor, Mas. Aku iki ngerti. Aku ya luwih ngerti. Ning aku yakin. Aku ya yakin. Ngidul. Ngalor. Lah mau piknik sesok ta le? Mboten piknik, Mbah, ning kunjungan. Lah iya, kan padha wae dolan. Alah, muter sekitaran Solo wae lho. Dane ndi ta le? Ten Kraton Surakarta Hadiningrat. Ono ta? Kalih Pura Mangkunegaran. Oh. Om pimpah alaiyum. Alaiyum kambeng. Ojo samba. Panas ya, Le. Ya ampun. Dek. Ngubungi memang dijak jalan ya. Ayo. Anu. Ngubungi nek dangdutan, Dek. Maksudmu? Memang dijak nonton dangdut. Sampeyan ki piye to, Mas? Lah piye to, ya? Ra. Tur yo mesak ne. Bocah bayok bengi-bengi dijak angin-anginan. Ya wis, ora entuk bengi yo. Mangkat sing sore, Dek. Jam 8 ku yo nek dangdutan. Ah, sore. Lah kan sore ora bengi. Ah, sore yo ora. Bayo dididik dangdutan. Anake momone kudu dangdutan sejak dini to. Udane saka kidul apa banyu to, Pak? Ya iya no, udane ya banyu. Nek sekolor? Ya banyu no. Dur. Ya banyu no, Pra. Bingung gue mesti. Ya iya, Pak. Sak tauku udane saka dhuwur. Nek kidul karo lor, carane piye ya, Pak? Carane apa? Cara tekane banyu lho, Pak. Hah, dadi ngene. Oh, ngene. Aku mau ngerti Vandre mlaku ngidul, Mas. Perasaan kula niku ngalor. Jenengan kan berdasarkan perasaan to. Aku iki nyawang dhewe lho, Mas. Oh. Nggih, pon nek no. Nggih pon piye? Ampun gleyer to, Mas, Mas. Ati kula niku cilik. Mengke ya iso don. Kula niku mboten gleyer, Mas. Niki mau tegas. Siap. Eh, ora bengak-bengok to. Bebene wong turu iki lho. Kula niku mboten bengak-bengok, ning tegas. Wong-wong iki do ngarani Kraton Kidul karo Kraton Lor. Oh, berarti Solo niku duwe kraton kalih nggih, Pak? Iya, Le. Lah, rajane berarti nggih kalih lho. Siji raja, sing siji adipati. Oh. Lah sing adipati sing pundi? Sing adipati sing Mangkunegaran. Lah kok saged beda to, Mbah? Aku dhewe ora paham kok, Le. Oh, alah. Ambok kowe takon wong-wong ketoprak kae. Takok sinten, Mbah? Lah wong kene iki lak ya akeh to sing do main ketoprak. Biasane wong sing main ketoprak kuwi ora ketang sithik mudeng sejarah. Oh, iya ya. Dijak dolane kraton wae, Mas. Kraton Solo apa Mangkunegaran? Alah, apa? Ya ben mudeng sejarah kok. Ora gayeng. Ora gayeng piye to maksudmu? Wong kratone ra nek dangdutan. Wis mbok pikir pangan dangdutan terus. Jenenge wae dangdut sejak dini. Ora. Wait, Pak. Weh, ning didot. Lo ajeng riset tok. Oh, wah riset. Aja dhuwur-dhuwur to nek omongan iki. Riset kuwi
penelitian. Penelitian apa? Kraton Surakarta Hadiningrat kalih Pura Mangkunegara. Lah sing mbok teliti apa nih? Di sejarahe to, Pak. Jenengan ngertos? Sejarah. Apa sebabe kok kratone Solo niku wonten loro? Kasunanan kalih Mangkunegara. Dadi ngene le. Nalika jaman semono terjadi perang kuwi ada beberapa pihak sing pengen dadi pemimpin. Lah, kuwi ana beberapa para-para para-para kuwi sempak. Sing perang sinten? Terus sing ajeng dadi pemimpin niku sinten? Terus para-para mau niku sinten mawon? Nah, ini rikala ana terjadine perang kuwi jalaran ana salah satu pemberontakan. Nah, pemberontakan kuwi diawali mergo anu le. Ngene. Lah kuwi apa ya? Sepak. Jenengan mang urusi irunge jenengan riyen. Lo tak takok wong liya. Pun bareng. Jare takon sejarah kok kon ngiru urung bareng piye karepe? Aku ki pengen memeti kaya Pak Dini. Sing pinter masalah sejarah. Ramah itu wong Pak Dini wis sregep sinau. Ya mula memet kuwi dibiasakan belajar sejarah sejak dini. Anake momon mudeng sejarah ora gayeng. Anake momon kuwi patute ya dangdut garis keras. Kuwi pas. Kesusu, Pak. Ora ile. Enggak riyen mawon, Pak. Jagongan riyen. Narep jagongan ki yo mbok yo ning omah kono lho. Kelu ono Mas Pandra lagi maem. Nggih, Pak. Bari ki kula tak wingo. Tapi enten masalah sing luwih penting, Pak. Wis. Masalah apa to, Le? Neng nek bahas politik aku uga lho. Wah, masalahnya tentang politik, Pak. Ah, suka aku bahas politik. Kok uga? Enten apa to, Pak? Banyak intrik. Banyak gimmick ning ora otentik. Kowe ngerti Pandra, Kang? Iki ya aneh kok. Lah wong bapake we kowe lho kok malah takon aku lho, Dul. Mulane aku ki takon kowe. Lho, lah wong aku ora ngerti kok. Kowe malah jawabanmu ketok ngendi-ngendi to? Gari jawab ora ngerti ngene. Ndak tak ketok ngendi-ngendi lho. Aku biasane lucu lho. Dengaren galak. Apa lagi kanslupan dari penangsang ngono apa? Oh, alah masalah sejarah to, Le. Pak. Wah, aku rapati paham lho. Ning sing genah Adipati Mangkunegaran sing pertama kuwi asmane Raden Mas Said. Raden Mas Said. Wah, kuwi piyai jos lho. Josep pripun, Pak? Nah, ya kuwi. Pripun to, Pak? Dari bapakku mbiyen piyai jos kok. Nang aku rapati paham. Oh, alah, rasamu kok tenan. Ya wong yo ora paham tenan lho, Le. Ya, daripada aku jawab ngawur, mending aku jujur. Ambok kowe takon cerita perkara wayang, tak jawabe. Pengine lagi cerita sejarah. Meneng ndi? Sarapan. Ha, mbok sarapan nang omahku wae to. Iki nggih kula ajeng mriko. Iki ora kepanasan to, Is. Nggak pengen mana sok, Lik. Lah. Iki suloyo apa piye?
Lah wong liyane we pengen ngidung kok kowe malah panas-panasan. Aku iki pengen ndang terbakar lemakku ngono lho, Lek. Oh, alah misimu diet. Iya. Ambuk wis ganteni gaweanku kono ning laundry. Wah, iya ya, Lek. Mestinya nek ngene Bu Siti panase cuwetar ya, Lek. Ayo genah no. Turkan kuwi obah kabeh tok, Is. Jemuri, ngentasi jemuran. Anane aku ora iso lemu ngene iki iki mergo gawean ning kono kan ya pas banget bakar lemak. Lah tapi nek aku ning kono warungku sing jaga sapa to, Lek? Lah kan iso tak jaga tok, Is. Ayen gur ngedoli wong blonjo ya aku tuh ora iso to. Ya wis nek nulik. Aku nglakoni gaweanmu, sampean nglakoni gaweanku ya. Oke. Es. Duduk manis songkang-ongkang. Enten apa, Pi? Aleh golek kowe iki nganti tepung gelang lho ibarate Indra. Lah jeneng napa to? Wis mam apa urung? Lah pripun to, Pi? Tapi kan orang liwet. Sir kuwi kowe tak janone mbokju maem. Lah kula pun bar maem teng mriki kok. Ya wis nek ngono. Ngopo, Pak Indra? Biasa, Bu. Sok perhatian. Mejak maem ten ngene mbok Jum. Lah kok papi murah mbok jak maem ning kene sisan. Pun kersane jajan mawon, Bu. Mas. Wah, Dot. Kok ngendi, Dot? Saking ngobrol kali Pak RT, Bu. Ngomong ke apa? Anu, Bu. Wau Pak RT cerita nek Mas Fadra maem ten miki. Ya aku ya bar makmu, Dot. Yo, nemeh dolan. Tapi aku durung makmi, Mas. Oh, ya makmu sik ngono. Tak anteni ning kene. Ya, Dot. Maem sik wae ning omah. Aku lagi dolan. Pak RT mau ngendika ngeten, Bu. Mas Fadra kan lho le makmu ning omahku. Kowe makmu rono sisan ngancani Mas Fadra. Lah aku seramung makmi, Dot. Ngene wae. Kowe ngancanono jolodot ning omahe ben makam sik. Ancanono. Pak RT wau nyaran ke kula kan maem ten miki, Bu. Wis, kowe njogo segane omahmu kono, Dot. Dimaem ning kene, tak kancani. Hooh, gek ndang ngono. Pak RT wau nyaran ke kula kan maem ten miki nganti segane jenengan. Jangane jenengan. Lawe jenengan. Piringe nggih kangge piringe jenengan. Oh. Ngono ta, iya. Kowe kono mlebu dhewe kono. Jipuk kan lah neng pawan. Oh, ngono ora paham. Isesok kelingan, buka berkenangan cinta utulakoni. Apa yang? Eh, Mas Fandra ini ane BRT ya? Ulo mboten goleki Mas Fandra. Lah gue sapa? Sampean. Weh, dengaren men kowe golek aku. Pengen konser kok. Konser? Ah, lo jual gue beli. Piro, Pak? Maksudnya iki kowe iki arep ngopo iki tak ladeni. Oh, ngono karepmu. Yo. Eh. Bugange ra tegesenan. Jare pamit istirahat rolasan lho. Ngantek jam-jaman randang teko. Bu, tugas lek Bugang hari ini dilimpahkan teng kula, Bu. Dilimpahkan piye? Nggih tugas lek Bugang kabeh sing nandangi kula. Tenan ora, gawean iki apet lho, Is. Nggih, Bu. Kula kalih lek Bugang pun amin kesepakatan, Bu. Kula hari ini dadi pegawai jasa pelayanan publik lek Bugang jaga warung kula. Oh. Ora tanduk, Dot. Wis, Mas. Nak kewalken nggo mlaku atoh ndak suduken. Lah meneng dito?
aku kancani aku ning omahe Bandi yo, Mas. Sinau sejarah dua kraton sing ana ning Solo. Oh ya, engko tak kancani. Ning rodok engko sik yo, Mas. Ben segone mlorot sik. Semua tugas Iis dilimpahke teng kula. Jenengan lajeng ngersake tumbas napa? Wah. Ya wis, asih to weh. Lho, ajeng teng pundi to? Kok malah ajeng lunga niku jenengan niku ajeng tumbas napa? Ajeng tumbas ciki? Ora. Kopi? Ora. Lah terus ajeng tumbas napa? Es susu coklat tanpa gula. Oke. Gak pak, mas cocok. Piro lagi? Lah biasanya pinter tak pak? Dah ngerti nunggu ngaku rata tuku es kok. Napa ngeten mawon? Jenengan ninggali 5.000, mengkeh nek jujul, loter ke omahe sampean. Ira iso to ganggang, bagi piye to? Todulan ramu dengar gue maksudmu piye? Lah wong Iis gak boten ninggali daftar harga lho pak. Ya mbok ku takoni isih kono, genahe regane piro? Nggih mbok nek numang tunggu sik sedelok kula tak takon Iis. Is, aku tak anterke lundrian sik ya. Kula mangan pripun Bu sing anterke? Alah ora usah, kowe ngurusi jemuran bae. Lah wong kae cukup kae lho. Oh, nggih pun. Is. Loh, kok barangnya mbok tinggalin nyipi itu, Lek? Sing tenang to, enek Pak RT. Lah sampe nyipi barang ya ngopo ngene lho. Wong gak dhewe si jalan tugas barang kok. Aku ki arep takon, es susu coklat regane piro? 3.000. Ora nganggo gula iki. Ora nganggo gula tetep 3.000 kok. Oh, oke, lanjutkan kerjamu. Wah. Wawakmu ketok cilik to, Is. Oh iya toh, Lek. Pokoknya, kowe aja ngiyup. Mana so terus, engko ketan cilik. Ida sapa ngendi iki, Mu? Saking Driya, Om. Piye-piye ning apa? Kula kali pas Fandra mriki ajeng sinau masalah sejarah. Sejarah tentang apa? Tentang keraton, Om. Keraton? Pripun larah-larahe kok Solo niku enten kraton Kasunanan kalih pura maupun negara. Rp3.000, Pak. Wis genah pasti. Genah pasti positif no. Nah, anu jujule ki ana permen wae. Oh, permen. Permen iku siji 500 napa 1.000, Pak. Wah, ora mudeng to, Gang, ora tau tuku permen kok. Napa kula damel 1.000 ngoten, Pak? Wah, ya aja to, Gang, Gang. Lah kok nek ternyata regane siji kuwi 500, iki ya rugi. Iki piye to, Gang? Dodol ora ngerti regane maksudmu piye? Nggih, pun mangteni delok kula tak takoni isik. Tingene ceritane.
kuwi wiwitane saka perjanjian Giyanti. Jeneng tahun 1755. Perjanjian nenggon desa sing jenenge Janti. Saiki mlebu Kabupaten Karanganyar. Kuwi perjanjian antarané Belanda karo Pangeran Mangkubumi. Sing kira-kira isine ngene. Pangeran Mangkubumi iki mundut karo Belanda supaya disuwunke lemah lungguh karo Sunan Pakubuwana III ing dengan syarat kaya sing wis tertulis nenggon perjanjian Giyanti kuwi mau. Nah, singkat cerita, Pangeran Mangkubumi kuwi mau jumeneng sultan ning Ngayogyakarta dengan gelar ngarsa dalem Kanjeng Sultan Hamengkubuwana Saidin Panatagama Khalifatullah sing sepisah. Ning ya kuwi leh memerintah kuwi cek di bawah bayang-bayang Belanda. Di semua tata kelola kerajaan itu harus mendapat persetujuan Belanda. Oke mau. Nah, bareng pirsa nek Pangeran Mangkubumi iki jumeneng Sultan Hamengkubuwana kuwi mau, Raden Masake duka. Nesu. Pangeran Mangkubumi iki mbiyen koncone berjuang Raden Masake kok. Raden Masake menika bakale terus maku negara setunggal gitu. Ya bener. Ning ceritane runtukan kono. Is. Ngopo meneh? Iki 500-an apa 1000 telu? Iki 1000 telu. Lah, lah warunge mbok tinggali sing nunggu sapa to, Lek? Sing tenang to, tetep panggah Pak RT. Wih. Awakmu kok ketak saya cilik to, Is? Masuk lagi rong jam kok wis ketok cilik to. Iki. On. Pasti iki. Pasti no, Pak. Oke. Aku cek duit 1000 itu sang rambak iki regane piro? Alah, pun mboten sah tuku mleh, Pak. Kesel kula wirawiri terus. Raden Mas Said tetap berjuang tanpa Pangeran Mangkubumi. Raden Mas Said tetap berjuang bersama pengikut-pengikut setianya. Pengikut Raden Mas Said kata Om. Yo, iso diarani oke, iso diarani sithik. Ning sing jelas, penderek Raden Mas Said ki wong ampuh-ampuh. Sekti mandraguna, pinter olah perang. Nganti entuk julukan saka Gubernur VOC Nicholas Harting. Raden Mas Said kuwi entuk julukan Pangeran Sambernyawa. Sambernyawa. Ora tau krungu ya aku. Bal-balan Persis Solo. Nah, iya. Podho kali niku. Ya. Jenenge podho, semangate podho. Ning sing tak maksud dudu kuwi. Raden Mas Said entuk julukan Pangeran Sambernyawa kuwi mergo kehebatannya dalam menghabisi musuh. Bahkan bisa menyerang dalam senyap. Wah, keren. Is boten nenten, Bu. Warung niki dalam penguasaan kula. Penguasaan piye? Anggih warung niki sing jaga kula dipasrahke kula. Ngersake napa? Sabun kuwi saisah. Oke. Ya. Sing gedhe kok. Oke. Ya. Piro? Lah biasane jenengan nek tugas pinten? Ya biasane sing cilik kae 2000. Ah nggih, pun mbok tumbas sing cilik mawon 2000-an. Asgah. Wah, aku nek tuku sing cilik cepet. Kowe iki yo piye? Dodol ora ngerti rego. Nggih, pun mang tenggo sik. Gerilya. Mlebu alas. Masuk kampung-kampung. Menyusun kekuatan bersama rakyat. Mergo miturut Raden Mas Said,
nek pemimpin kuwi iso bekerja sama dengan baik bersama rakyatnya, itu akan menjadi kekuatan yang sangat luar biasa. Iku senjatane apa, Om? Ya macam-macam. Ono pedang, panah, bindi, cis, macam-macam, Bu. Lah terus niku mangane pripun, Om? Yo mangane saka wulu petu alam, saka hasil bumi di sekitarnya. Ya kadang kala ana kawula sing ngaturi daharan karo Raden Said karo sak pendereke kuwi. Oh, alah. Lah niku perange ping pinten, Om? Yo peng akeh, Dot. Kuwi kira-kira selama gerilya kuwi ana 250 peperangan. Wong leh berjuang ki 16 tahun kok. Wah, lah niku dibanding umur kula seperjuangane Den Mas Said to. Gak turunanku gak ten alas ngoten, Om. Ya iya. Nek ya kadang kala yen pas nyamur laku ngono kae turune ning nggone omah-omah. Nggone warga-warga ngono kuwi. Nek sing jelas uripe iki pindah-pindah supaya ora konangan musuh. Walah. Nah, nganti tahun 1757. Tepatnya 17 Maret 1757. Terjadinya perjanjian Salatiga. Is, sabun isa-isaan regane piro? 2000. Lah, mau sing gedhe kok. Oh, 5000. Oke. Okay. Is, awakmu kok semakin cilik toh? Nah, perjanjian Salatiga kuwi isine Raden Mas Said kaparingan Siti Lungguh dening Pakubuwana III. Kuwi manggone ning nggon sak lore Kraton Surakarta. Tidak sebagai raja ning sebagai Pangeran Miji. Napa niku? Pangeran Miji iki iso diarani jabatan khusus, gelar khusus. Jadi di atas adipati, di bawah raja. Ya nek saiki iso diarani penguasa daerah istimewa lah. Nah, mula gelare Pangeran Sampernyawa kuwi Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara. Terus bedane kali Sunan Pakubuwana napa, Om? Ya bedane ning nggon tata kelola pemerintahan, Dot. Kanjeng Gusti Adipati Arya Mangkunegara kuwi ora kepareng lenggah dampar. Ora pareng yasa alun-alun, apa meneh nanduringin gurung sak kembaran kaya ning alun-alun Kraton Kasunanan kae. Tumbas napa, Bu? Oh, niki lho, Pak. Sabun nggo isah-isah. Nenggo jujul ta? Mboten. Nenggo bakule niku lagi cek rego. Oh. Gangsal 1000, Bu. No, sok 5000. Oke. Endi mau duwite? Ya. Nggih, pun monggo Pak Kliwon. Nggih, monggo. Jenengan ngersakake napa Pak Kliwon? Iis nang ndi to, Kang? Warunge Iis niku dalam penguasaan kula. Oh. Ngersakake napa? Anu, kapur barus. Barus. Aduh, ndi ya? Kok renek ini? Renek, biasanya aku tuku nang kene kok. Digoleki sing tenanan. Nggih, nggih. Endi yo? Entene kapur semut iku, Pak. Kapur semut piye to? Goleki sik. Nggih, nggih. Oh, nek iki apa? Yo, Pak. Lho, manek to. Piro iki, Kang? Lah biasane jenengan nek tumbas pinten, Pak? Nek sing ngene iki aku ora tau tuku iki. Lah nek sing warna-warni kae 3000, Gang. Nek sing iki aku ora ngerti ya. Nggih, pun niku direga 3000 ngoten mawon to, Pak. Wah, ya aja. Lah nek regane 5000, iki rugi no. Nggih, pun 5000 ngoten. Aja. Lah nek regane goro 2000, ya aku sing rugi. Napa anu men, Pak?
napa niki mawon sing enten regane 10.000. Lah aku ki butuhe kapur barus lho. Lah kok mbok kei kapur semut iki piye to iki? Isi piye to? Nek rego kok ya ora kabeh dikei. Lah kowe iki lho, wani dodol ora ngerti rego iki lho. Anu men, Mang Tenggo Delok. Kok tak takoki isik. Dados nek Kraton Kasunanan iku kerajaan, terus nek Pura Mangkunegaran iku Kadipaten Praja. Bener. Kraton Kasunanan sing mimpin Sinuwun Kanjeng Sunan Pakubono. Nek Pura Mangkunegaran Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara. Pintar. Wah, Usmas, semari penasaranku. Halo, pripun Mas Pandu? Halo, Ndi. Aku tulung Sherlock ke rumahmu ya. Arep mbalekke buku iki. Walah, kok kususumun to, Mas? Mbalekke ne buku sesuk-sesuk mulih mboten apa-apa lho. Alah, mumpung aku ki ning Solo, kayak sisan ngobrol-ngobrol ngono lho. Oh, nggih, ngimpun. Sedap kula Sherlock. Ngimpun, Om. Kula kalih jodot pareng riyen. Musik. Coba lise, tak kenal ke koncone Om Bakti. Sinten Om? Raden Mas Said. Raden Mas Said. Lima ngewu. Lah, ra apa to? Bener feelingku 5.000 tenan. Is, awakmu yen tak sawang-sawang kok tambah cilik lho is. Oh iya to lele. Gangsal ewu, Pak. Oh nyo. Lha wis disi kowe ta, Mon. Lah Pak Kliwon ning ndi? Balik mau titip 5.000 kuwi nggo bayar kapur barus. Lah kok ya pas men nek 5.000? Ya ora ngerti, bujur titip kuwi nggo bayar kapur barus kok. Lah kowe ning kene butuh apa? Anu lek, apa jenenge? Minyak kayu putih. Modian. Tinggal meneh iki. Om. Mangkunegara siji niku lak pun sedo ta, Om? Yo wis to, Dot. Sedone taun pinten, Om? Sedone taun 1795. Tanggale 23 Desember. Terus dikubure ten pundi? Sareke ning Matesih. Ning Astana Mengadeg jenenge. Lah terus sing ajeng mriki Raden Mas Said. Wah, Dot. Rene tenan lho, Dot. Kula nuwun. Lah, kae wis rawuh. Jo. Eh, Di, sehat? Mas. Ayo mulai, Mas. Ya ngopo, Dot? Lebih. Aku rene piye tau ngaku biasane tuku kene kok. Tukuan yang apotek kono lho, regane luwih murah. Asgah, diwas melaku kono, kacake nggo 500 apa dodone no, tuku kene no. Nyo, regane ono dhewe. Regane dhewe piye maksude? Lah biasane kuwi yang tuku regane piro? Lah nek lek ku biasane tuku ki cape cap manuk ora cap kucing ngene iki. Lah cap manuk ki regane piro? 7.5. Ya wis kuwi dianggap cap manuk ngono wae to. Ya ora iso nung cap kucing kok cap manuk piye to kowe iki? Dianggap wae manuke kuwi dipangan kucing. Lah posisine manuk ning jero wetenge kucing iki. Wah, aku kok iso nemen ngaco ngono lho kowe. Lah wong aku ya ora ngerti regane tenan lho, Mon. Lah Pak, kok nganti ora ngerti regane piye to kowe iki? Wis ngene wae. Kowe ninggal ana dit 10.000. Mengko yen sekirane kuwi kurang aku tak njaluk ning omahmu. Nenek kuwi engko turah tak terke ning omahmu. Wah, ya ora iso no. Mula belajar ro, ben iso. Sing kudu belajar iki kowe kuwi. Ora malah kene pembeli adalah raja kon belajar. Kowe iki lho latihan no ben ngerti rego-rego ngene iki. Oh, jenengan iku pemeran Raden Mas Said teng film no. Ya iya, aku ngopo wedi? Kula kinten nek mayat hidup. Kowe gedhe awakmu tok, Dot. Nyalimu sak menir. Eski.
bukumu. Matur nuwun ya. Piye wingi syutinge, Mas? Ah, lancar di. Wingi berkat saranmu gambare luwih estetik. Wo, jos tenan wingi. Pokoke matur nuwun banget ya. Biasa itu Mas, Mas. Kok biasa wae piye to? Aku iki syuting iki luar biasa iki. Piye? Syuting ora ketok wajahe ning karakter iso kecekel. Wo. Lah kuwi nek ora mbok kei teknik penekanan muncul, teknik penekanan intonasi lan teknik penekanan-penekanan sing liyane urung karuan syutinge dadi apik ndi? Mboten ketok wajahe pripun, Om? Syuting kok mboten ketok wajahe. Maneman bakseno. Maksore ni meneh. Minyak kayu putih cap kucing regane piro? 10.000. Oh, ya wis. Elek. Ngapa tak is? Kok aku ora mbok lem cilik meneh? Mas ora. Sekokan witnah aku. Mulat sari rohang rosowani. Rumongso melu handar beni. Kudu melu hang ngrungkepi. Yaiku kang winastanan tridharma. Ah. Gerak tangan, posisi berdiri iki kudu diperhitungkan supaya penonton wis iso mbayangke piye emosine Raden Mas Said sing menggebu-gebu. Oh ngono kuwi. Ngene, Om Pandu iki kuwi penari. Dadi wis terbiasa komunikasi liwat visual. Lewat ketubuhan. Piye kene mong? Jos, Om. Sae. Ha wong kalian we gur ngerti ger-ger kutok lho, ora ngerti wajahku. Ha ta? Oh, nggih. Kok iso ngono ya, Dok? Kabeh iki mau berkat Om Banti. Wo, we ngerti ora? Om Banti dhisik kuwi penari. Wah, napa nggih, Om? Lho, iya. Wo, kuwi nari alusan. Oke, nari gagahan ya mumpuni. Wah, edan. Oh, tenan iki. Aning kuwi mbiyen. Jaman isih permati. Anek saat ini, Om. Durma gati. Loh, lah Mas Maman nang ndi le? Diceluk Mbak Mintul, Dek Memet rewel. Nyo Pak, dititipi Mas Momon 10.000. Jari ra ngerti regane, kok bayare pas. Obat nyamuk bakar, Pak. Nah, awan-awan kok tuku obat nyamuk bakar iki nggo apa lho? Pak Dul sing ngekon. Takono Pak Dul sik, obat nyamuke sing rega pira ngono lho. Anu iki, Pak. Dikon tuku 5.000 kabeh. Lah iya, yen tuku 5.000 biasane tuke pira ngono lho, Le. Ora ngerti. Apa ngene bae? Diganti autan sing kena ngerti regane. Autan ini ora obat nyamuk bakar lho, Pak. Siap, wis. Entar ana sik. Bepon, Om. Kula kalih jlodot parang riyen. Sak sore. Oh iya, sik, sik. Tak sili buku dienggo wacan-wacan ning omah. Wah, matur nuwun, Om. Matur nuwun, Om. Ya. Monggo. Ya, hati-hati ya. Nggih. Wes is, kowe bali yo ning warungmu kono. Kesel aku wirawiri terus. Wes nyerah. Wong sing niat diet e kowe kok malah sing bakar lemak aku. Lek, tak sawang-sawang kok awakmu tambah cilik to, Lek. Jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Kata-kata saka Bung Karno ku mau penak dirungokke, gampang diucapke, ning angel ditindakke. Anane dina iki mergo ana dina wingi. Lan dina sesuk gumantung marang dina iki. Kabeh ana sebab akibate. Sinau sejarah kuwi kudu jujur. Ora kena nganggo amarah. Lan aja berajeb belah. Belajar dari kesalahan masa lalu adalah kunci untuk membuka gerbang kejayaan di masa depan.
Thank you.